puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kata lumpen malih damel hormat. Sedaya para wali-wali sanga ing tanah Jawi, khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Syahid Raden Patah Al Akbar Sayyidin Panetep Pranata Agama. Sedaya dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kata lumpen malih damel hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Jafar Sodik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said. Sedaya kala dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kata lumpen malih damel hormat cikal bakal ing dusun Terang Mas mriki. Sedaya kala dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kata lumpen malih damel hormat sedaya ahli kuburipun Bapak Sudakoh Ibu Kusni ingkang sampun sumare wonten ing alam kubur. Ghafara wahu dunubahu wa satara uyubahu wa nawara dorikahu lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allah hadiniyah khususon sedulur papat 5 pancer. Kakang Kawah Adi Hari-hari anak Anis Fitrianingsih. Allah hadiniyah khususon sedulur papat 5 pancer. Kakang Kawah Adi Hari-hari anak Fatma Aida Fikriyah. Bi barokatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma sholli salamatan bidin wajadta minan nar wajadta minan nar wa andal kisah. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka salluka innaka antal wahhab. Allahumma firlahu warhamhu wa'fu anhu ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wali walidina walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yuhadzibu bidin wa dalikal ladzi yad'ul yatim wala yahudu ala ta'amil miskin wa wailul lil musallin alladzina hum an salatihin sahun sahunal ladzina hum yuraunal wa yamnaunal maun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin bi barakatil Fatihah. Auzubillahi ya siratal ladzina taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wonten ngarsanipun para pepunden, para pangemban-pangembating praja, satriyaning negari ingkang lebda ing pitutur luhur satuhu kawula bekteni. Wonten ngarsanipun para pamirsa sutresna kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinabekten. Saderengipun kula matur haminangkani talange ngatur saking warga pagelaran Sandiwara Barongan Bagus Budaya Sagotrah ingkang mijil saking laladan Dusun Kutuk, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus ingkang dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Hadi Noto. Badhe ngawontenaken lumampahing adicara ritual utawi ruwatan. Mugi-mugi ritual ruwatan ing dalu mangke saged manggih kewilujengan keselamatan wiwit awal ngantos akhir. Selamat ingkang kagungan hajat ugi selamat sedaya anggota Sandiwara Barongan Bagus Budaya anggenipun netepi jejiban agung ngawontenaken lumampahing adicara ritual utawi ruwatan. Mbok neh pun kakang ngantu-antu nimbali marang sliramu ndak utus marak nyaket marang pun kakang jalaran oning wektu dina iki bakal ana kawigaten kang ndak blakakake marang sliramu. Wigatening sedya iki awake dhewe mirunggan beneh kelawan padatan yen tadat abene kae pun kakang sapet jagong ngrembug anggone padha golek pangupa jiwa nanging wektu dina iki beda amarga pun kakang lan sliramu anggone padha bebrayan lan omah-omah kae wis suwe banget coba to jadi eling-eling kanthi permati wis pirang taun yen windu kae wis pirang windu lawase pun kakang lawan Siadi padha omah-omah. Kakang kepriye kula menika nggih kepengin ngraosaken kados tangga teparu menika kaya ngono ya piye to rasane yen to esuk kuwi ngajak ngebun putra putrine keterke sekolah gula wentah mulang ngaji kula menika tansah nelongso lho kakang. Iya pun kakang orang luputake Siadi ya mung mbok menawa usiing Gusti kang akarya jagat kae lelakone pentul lan tembem kudu kaya ngene diterima-ake luwih dhisik nggih jak ingkang ganter-ganter kakang kaya mongko yen ana perenjak kang ganter kaya adat abene bakal ana tamu kang mrapto toba diseranti sawetara ing papan kene mbok menawa bakal nemahi lelakone kaya ngono. Ayo tak aturi jumeneng. Mriki Mbak, Bapak Ibu. Jajar Bapak. Kakang Pendul. Mbok nek kepriye? Tumus prenjak ingkang ganter-ganter menika. Sak menika wonten tamu ingkang rawuh wonten pondok. Siadi lagi wae meneng anggone rerasan prenjak kadadak iki ana pawongan kang prapta nang rompoke awake dhewe. Leres menika. Segelar sepapan. Coba Siadi tak aturi semene sawetara pun kakang bakal murbolan masesa marang pawongan kang nembe prapta. Sumangga kakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak saha Ibu. Ing mriki mboten kok teges kula tambuh kalian jengandika sak kulawarga mboten. Nembe sepindah menika kula mangertos kalian pasuryan jengandika sak kulawarga. Lajeng ing mriki kula badhe nderek nepangaken jengandika sak kulawarga menika piagung luhur saking pundi lajeng dipun paringi jimat saha asma sinten Bapak saha Ibu. Ngeten kaki pentul dalah nini tembem. Lan nggih. Kula
kalih keluarga Bapak Sodako adalah Ibu Kusni kalih putri kalih sing kaping sepindah badhe silaturahmi wonten rompok kaki pentul dalah Nini Tembem. Mekaten. Sing kaping kalih kula talang atur saking keluarga Bapak Sodako dalah Ibu Kusni badhe masrahaken putri-putrinipun ingkang nandhang Sukerto kembang sepasang ingkang gadah asma Anis Fitri Aningsih dalah Fatma Aida Fikri saking telatah Terangmas Kecamatan Undaan Kabupaten Kudus. Mekaten. Nggih, wonten sawete. Nggih madhep. Jejer kalih adik, jejer kalih adik. Nah. Pak Kusni, Ibu Kusni kalih Pak Sodako jejer, Bu. Gen ketok regeng, ketok semangat ngoten lho. Niki wau anake jenengan tak nembe ajeng kula suceni wis loe dileweran kula ya wedi niki wau kok. Mboten sah hadir nggih Mbak nggih, mboten sah wedi. Wonten kula. Nggih, kula ya pitados. Bapak Sodako Ibu Kusni gandeng putrine jenengan kekalih sampun kula tampi, Pak Bu. Mboten kok teges kula nundung kalian sing ngandika sak kulawarga mboten. Ing mriki mbok bilih tasih wonten pedamelaning pepungkuran, monggo sugeng kondur. Pangestune kurang nderekaken sowan sing ngandika. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salaman karo Bapak, salaman kali Bapak, salaman kali Ibu. Nggih. Sampeyan nang kene dadi anakku pun. Pun nang kene sampeyan dadi anakku. Kakang. Mbok nih. Banget bunga ati kula Kakang. Kaya ngono iya. Sak menika panjenengan kalian kula pinaringan putri kekalih menika. Senajan to namung putri titipan ananging Kakang bakal kula gluwentah. Kula rengkuh kados anak kula piyambak. Mekaten. Dados panjenengan meniki badhe tindak. Ananging kakilih. Nanging kepriye? Wingi nalika kula menika resik-resik wonten gedung pusaka. Lah kok kula menika mangertosi wonten janur kuning menika? Kaya wonten gunane menapa to Kang? Iya, Nini Legaya. Ing papan kene pun Kakang eling. Rikala semono sok sapa wae pawongan kang kecondokan putri kang nandhang Sukerto kuwi kudu diwenehi sifat kandel. Ing papan kene pun Kakang duwe sifat kandel wujuding aji sangut kang sumampir ana ing janur kuning iki nyo tampan ana. Menika aji sangut. Iya. Lajeng menika keginaanipun menapa? Nini Legaya. Janur kuning kang linambaran aji sangut iki mengko sadurungipun Kakang budal nyambut gawe ning kutha raja kang gedhe. Kalungna marang janggane putrimu sakloron perawan jelagur. Kados mekaten. Ing papan kene bareng pun Kakang arep njangkahke suku ning sak jroning kutha raja siadi njaluk kanca rowang kanggo njaga marang keselamatane putrimu sakloron. Ya, pun Kakang ora kabutan. Nini Legaya. Kula kakek. Coba elinga marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat. Rikala semono duk rikala Ibu Kusni ngelairake ponang jabang bayi putrane wadon Anis Fitri Aningsih lan Fatma Aida Fikriyah lair cenger ana ing jagat raya kae. Dhewekne duwe kadang, dhewekne duwe sedulur papat 5 pancer. Kang kena diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Kakang Kawah Adi Ari-ari. Kakang Kawah Adi Ari-ari mbiyen kae lair bareng karo anakmu sakloron. Ning dhewekne maujud badan alus. Badan alus lajeng. Ing papan kene yen siadi kepengin banget njaluk kanca rowang kanggo njaga keselamatane lan njaga bau kiwa tengene putrimu sakloron aku ora kabutan. Ya mung aku njaluk kanthi banget marang Nini Legaya. Rewang-rewang ana memuji marang nugraning Gusti kang akarya jagat. Sedulure papat 5 pancer Kakang Kawah Adi Ari-ari kae ndak ciptane tak sidikarane dadi badan kasar supaya teko ing papan kene lan sabiyantu njaga marang keselamatane putrimu sakloron. Kaya ngono. Kakek Legaya disemanggaaken Kakek Legaya. Diniati bismillahirrahmanirrahim marang kowe kabeh sedulur papat 5 pancer sing njaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan jagat kidul. Sopiah
amarah alomah lan mutmainah. Padha prapta ing papan kene, nggih, bocah bagus. Dawuh kaki legaya. Nene legaya. Kaki legaya. Kadange tuanakmu wadon sak kloron wis ndak Sidikara dadi badan kasar marak sebo ngabiyantarana pengarepanipun Kakang. Semenea sawetara pun Kakang bakal paring pawan sabda. Nggih, kaki legaya. Marang kowe kabeh sedulur papat 5 pancer. Nggih. Sopiah amarah alwamah lan mutmainah. Dawuh kaki legaya. Aduh ndak awe cerak nganti kowe ndak Sidikara dadi badan kasar. Ing papan kene bakal ana pakaryan, bakal ana pagawean kang ndak sampirake marang kowe kabeh bocah kapapate. Apa kira-kira kabeh kowe padha sumadi ya, nggih? Saguh kaki legaya. Saguh. Nggih. Bagus. Ning aku pitungkas, aku piweling kelawan kowe kabeh. Nggih. Aku titip marang keselamatane anakku wadon sak kloron. Ya si kembang sepasang marang kowe kabeh. Ya kadangmu anom. Ing papan kono jaganen reksanen keselamatane. Cilik kok nganti putriku sak keloron dedel kulite, gedene kok nganti gigrek wulune sak lomba wae. Kowe sing kudune tanggung jawab. Apa kira-kira kabeh padha sumadi ya, nggih? Nggih kaki legaya, kula ingkang sagah tanggung jawab. Kaya ngono. Apa kena tak ugemi sing dadi ucapamu ing papan kene iki, Mas? Saged kaki legaya. Bagus yen kaya ngono. Sopiah amarah alwamah mutmainah. Dawuh. Wektu dina iki mangsa bodho sik ora usah wedi. Nek jenengan wedi ngene iki pun biasa mawon. Ngoten nggih. Mengke nangis ya karepe nek ning jero omah mawon, aja ning kene, ngoten. Sedulur papat 5 pancer. Nggih. Aku titip daging rong tampal getih rong tetes marang kowe. Nggih. Cilik nganti anakku sak keloron kok dedel kulite. Gedene nganti gigrek ulune sak lomba wae. Kowe sing kudune tanggung jawab. Kowe kang bakal nampa pidana nang pangarepane Kaki Legaya. Saguh, Kir. Saguh. Bagus, ayo. Sakwutuhe mangsa bodho keselamatane putriku. Aku njaluk pamit lan pangestu sing ati-ati duga-duga ngata. Pinarak mereka. Ora usah wedi, ngoten nggih, pinarak.
kok kowe prembang-prembeng? Kok aduh-aduh toh? Kowe padha dolanan sapa jagong sedulur papat, banjur sedulurmu anom sak kloron si prawan Jlagor kuwi ana ning ngendi Mutmainah? Kebareng matur Nini Legaya. Kowe arep matur apa? Lah kok dadak prembe-prembe kaya ngono? Malah kowe nangis lho Mutmainah. Janjane arep matur apa? Nanging sakderenge matur, kula nyuwun agunging pangapunten Nini Legaya. Arep matur wae kok dadak njaluk ngapura lho. Malah gawe tratapan ning atine Nini Legaya kowe Mutmainah. Sakawit panjenengan pasrah kadang anem kula. Ing mriki kula nembe gegojekan sak entawis Nini Legaya. Jan-jane kowe iki gegojekan ya ora dadi ngopo, lak nglipur sedulurmu anom kuwi to. Nembe kemawon kula ngantuk sak liyepan. Ananging anggene kula tangi, kula toleh, kadang anem kula murca Nini Legaya. Sedulurmu anom si prawan Jlagor kuwi sak kloron ilang. Jagat dewa Bathara. Lah kok nganti ana kedadian sing kaya ngene iki sedulur papa. Monggo Nini Legaya karo Kakek Legaya kowe wis percaya marang kowe kabeh. Ngapunten Nini Legaya. Nini Legaya wis percaya marang kowe sedulur papa. Yen to kowe bisa jaga keselamatane putriku sak kloron. Kula sampun luput Nini Legaya. Pancen iki luputmu sedulur papa. Rikala semono. Nalika kowe katimbalan dening Kakek Legaya rak kowe padha janji. Nggih. Yen to kowe kabeh sanggup jaga keselamatane prawan Jlagor ananging kasunyatan sing kaya mengkene iki gawe sesukane atiku. Apa kowe ora mangerteni sedulur papa? Apa kowe ora padha kelingan? Yen prawan Jlagor sak kloron kuwi putri sing tantu-antu. Ngertos Nini Putri Legaya. sing tantu-tomo lan kowe kabeh kok padha mangerteni. Yen prawan Jlagor sak kloron kuwi dudu putriku dhewe. Ananging kasunyatan iki gawe kecewane atiku sedulur papat. Ngapunten. Yen to kowe ora sanggup, kene rikala semono kowe janji. Janjimu kowe ora bisa diukemi babar blas sedulur papa. Kula sampun luput Nini Legaya. Pancen iki kabeh luput. Nitono kedadian sing kaya ngene iki. Yen to mengko wong tuane tindak ning gone papan panggonan kene lan kepengen mangerteni. Nanti papan dununge putrine sak kloron aku kudu angsulan sing kepiye. Sedulur papa. Nggih. Kene kowe bocah papat wae ora bisa jaga putriku sak kloron sedulur papa. Kula sampun luput Nini Legaya. Ngapunten. Aku kelingan. Yen to kowe iki dina tak paring pitulung nganti tumengkaning pati. Ora bakal kowe bocah papat nganti bisa nempokke putriku sak kloron merga. Iki dina kowe dadi badan wadah. Merga aku kelingan. Paulinge Kakek Legaya sadurunge tindak kae. Yen tono beboyolan aku kelawan kowe ora bisa muntasi aku kudu dibali asmane Kakek Legaya. Tak kira perkara iki sing dikarepake Kakek Legaya kuwi sedulur papat. Mula aku njaluk sapian tunggu sepisan maneh.
ngono nene legaya tinggal kondur kaki legaya. Nene legaya. Panjenengan menika rawuh. Pun Kakang bareng Siadi ngejuk Bantala kaping katri iki mau bali nanging ana sak tengahing dedalan anggonku lumaku tansah kesandung tansah kesrimpet Nene legaya. Bareng pun Kakang jumangkah ana sak jroning omah. Sak kiwa tengene omah kok bosah basah kaya ngene iki mau malah Siadi tawang tangis. Ana kedadian apa jroning ndak tinggal nyambut gawe nang kutha raja kang gedhe niki. Saderengipun matur. Heeh. Nyuwun agung ing pangapunten kaki legaya. Ya, gedhe pangapuranipun Kakang tumrap marang Siadi Nene legaya. Coba atine ditata luwih dhisik anggone matur marang pun Kakang timen cetha gamblang. Anggonku nampa. Kula menika ngrumaosi dereng saged dados ibu ingkang sampurna kaki legaya. Sik to, kok nganti Siadi tawang-tawang tangis banjur kandha marang pun Kakang yen to Siadi durung bisa dadi wong tuwa sing sampurna. Lara-larai kepriye? Kawit kaki legaya menika masrahaken. Prawan Cragur kekalih datan kula sedulur papat menika. Biyen aku nanging kasunyatan dinten menika mboten kados kula lan panjenengan kersak kaki legaya. Kok nganti Siadi ora kaya adat lupiane kae banjur putrimu sak kloron ing dina iki kok ora katon mapan ana ngendi? Prawan Cragur kekalih menika marca. Anakku ilang. Nyuwun pangapunten kaki legaya. Kula pancen lempat kaki legaya. Nene legaya. Kaki legaya. Bareng Siadi ngandhakake wektu dina iki putrimi sak kloron dheweke murca saka ngembanan. Ndadekne uruhanira. Nene legaya. Atine pun Kakang kaya rujit jalaran prawan jlagur kae dudu putraku uga dudu titise Nene legaya. Iku mung bocah titipan. Pedahne lelakon iki ya ento nganti wong tuane sak keloron mangerteni. Yen to prawan jlagur kae ya si kembang sepasang ilang saka jroning omah ndak kira pun Kakang lawan Siadi bakal nampa pidana lan nampa duka marang wong tuane sak keloron. Mriku ingkang kula sumelangke kaki legaya. Nene legaya. Ya. Kok tangis ana nganti luhmu metu getih bebasane. Ing papan kono putrimu si kembang sepasang ora bakal bisa bali ana omah yen to tanpa jinangkah. Mula kang saka kuwi Nene. Kaki legaya. Wektu dina iki Siadi bisa nyimpen wewadi iki kanthi rapet. Aja nganti tangga teparone awake dhewe padha mangerteni yen to prawan jlagur ya si kembang sepasang dina iki ilang saka ngembanan. Mula kang saka kuwi mbok menawa mengkone wong tuane nganti teka nang rompoke awake dhewe takon marang keselamatane putrine pun Kakang lawan Siadi bakal nampa pidana marang wong tuane sak kloron. Aku pitungkas ing wektu dina iki Siadi aja wedi kangelan. Siadi tak aturi manjing ana sanggar pamelengan mintur mangenugrahaning Gusti kang akarya jagat. Aja pisan-pisan bali. Yen to pun Kakang durung njugurake, aku tak goleki ilange putramu. Kula bakal nyuwun. Mugi-mugi ya prawan jlagur kekalih enggal-enggal kepanggih. Kaya ngono. Duga-duga wong ati-ati aja keri. Bali marang kowe kabeh.
sedulur papat 5 pancer. Dawuh kaki legaya. Sopiah amarah alwamah lan mutmain. Nggih. Aku ndak takon marang kowe kabeh bocah kapapate. Ning pitakon kowe iki wangsulana kanthi permati, kanthi gamblang. Aja kok tutup-tutupi. Nggih. Cunduk lawan ature garwaku Nini Legeye. Kok nganti ana lakon putraku sak keloron dina iki murca saka ngembanan kuwi lara-larai kepriye. Coba kowe sing tak aturi njaga keselamatane lan njaga bau kiwa tengene putraku kondo marang Kaki Legeye. Coba Kaki legaya rikala semono kula ugi kadang-kadang kula sampun janji kalian Kaki legaya telah Nini Legeye. Kaya ngono ya. Jagi kadang anem kula. Hananging ing mriki adang anem kula murca Kaki legaya. Iki mau anggonmu njaga marang keselamatane kadangmu sak kloron nganti dhewekne ilang saka ngombanan. Sekawit aku wis tau paring pangwasa marang kowe kabeh bocah papat, jaganen reksanen keselamatane, jaganen bau kiwa tengene kadang manomsi perawan Jlagur ya kembang sepasang. Kok nganti bocah papat njogo bocah loro wae ora bisa kebangetan temen. Deston temen ing papan kene lehmu padha njogo marang keselamatane kadangmu. Sopiah amarah alwamah lan mutmainah. Kene. Kae Sopiah. Maju. Maju. Kaki legaya. Kowe luput kanggone Kaki Legaya. Luputmu kok gendong kok indit kowe. Kalebu kowe, iki ya kowe, iki ya kurang ajar tunggale. Nek mau ora krasa. Totohane nyawane Kaki Legaya. Jalaran kowe luput. Luputmu kok gendong, luputmu kok indit. Yen to bocah loro dijaga bocah papat, kudune bisa. Kudune bisa anggonmu jaga. Mendeleng meneh. Loro. Iki urung tak apa-apake iki giliranmu. Iki sing cilik dhewe. Cilik ning tuwa dhewe. Piye? Ngapunten Kaki legaya. Ngapura kowe gampang, kowe luput. Iki kowe ya luput gede. Iki sing kowe pernah nom dhewe kudune sing lemu dhewe. Nek kene ora lara. Nek iki sing tak arah, iki ya tunggale. Iki ya tunggale. Nek kudune iki ngono. Iki tenanan. Protes. Bos, Pak Dinoto anak bamu protes, Pak. Bayaran 50.000 mulih sesuk nyuntikno aku diajar Pak Yanto. Yo, jalaran kowe luput. Iki aja luput. Ing papan kene kok nganti kadangmu ora bisa bali. Piye? Meneh. Empun. Wis. Lara. Nek larane atimu ora nyepira. Sing lara atine Kaki Legaya. Aku kelangan anak mongko loro cacahe. Ngapunten Kaki legaya. Ya. Sopiah amarah alwamah lan kowe mutmainah. Kudune iki kowe. Iki durung. Kene. Lara. Sampun Kaki legaya. Kok nganti kene sing cilik dhewe maju. Sopiah maju. Amarah ya maju. Maju. Kowe mbiyen lehmu njaga kadangmu kepriye? Kok nganti kadangmu ilang saka ngomah? Iki kudune sing tanggung jawab ki kowe. Uga kowe. Lara. Wektu dina iki tak pateno ning papan kene kowe mesti tumekaning paten. Ning aku ngeman. Jalaran kowe kuwi kadange anakku wadon. Si kembang sepasang. Sing mbiyen kae lair tunggal bayu, lair bareng. Ning kawujudanmu sedulur 45 pancer maujud badan halus. Sing kena darani Kakang Kawah Adi ari-ari kae. Aja pati-pati bali yen durung gandeng marang kadangmu. Dawuh Kaki legaya. Sopiah
amarah alwamah mutmainnah. Dawuh kaki legaya. Kowe ndak tundung, ndak utus nggoleki ilange kadangmu anom si kembang sepasang iki wis bali ana pengarepane kaki legaya. Apa wis entuk gawe, Kir? Sampun kaki legaya. Banjur kadangmu mapan ana ngendi? Kula ingkang beto kewan kang gegirisi menika kaki legaya. Kewan menika ingkang nyidra kadang kula anem kaki legaya. Sopiah, ing papan kene kowe ora bisa nyuwanke marang kadangmu si kembang sepasang ning kowe nyuwanke wujuding jurat maka kang aglah sakmene gedene iki mau. Ya Sardala iki jurat maka iki kang nyidra marang kadangmu sak kloron. Leres kaki legaya. Bagus. Nadyan kowe ora bisa ngentasi karya. Ning kowe wis bisa nggawa titikan nyuwanake jurat maka kang nyidra marang putraku sak kloron, aku nedha nrimo banget marang kowe kabeh. Sopiah amarah alwamah lan mutmainnah. Dina iki mesakake jiwa ragane, gelang-gelang ragane kadangmu sak kloron mula kang saka kuwi. Manjinga jiwa ragane kadangmu sak utuhe. Kaki legaya. Ya. Gembong kami Jaya ya Bathara Kala. Ing papan kene ora tedeng aling-aling. Sak lumahing jagat sak kureping langit ora ana loro, ora ana telu, mung siji. Jejuluk kaki legaya ya dalang pangruwat kang dadaran. Kaki legaya ana paran. Sedyaning karepmu apa dene kowe mrepeki anggonku lumaku. Bathara Kala ya gembong kami Jaya. Yo. Ing papan kene aku tak takon marang kowe. Takon kok nganti kowe wani klesedan mlebu ning desa Terangmas kene. Nganti kowe kepengin nggege mangsa, kepengin banget nadah kala mangsa marang putra anakku wadon si kembang sepasang. Lupute ning gondi, salahe mapan ning gondi. Bathara Kala. Kaki legaya Ana paran sumurupa pancen wiwit mlethek ing surya nganti angsluping srengenge. Kaya ngono. Aku tumuju ning laladan Terangmas sengaja aku goleki tadah kala mangsaku. Ya kuwi wujute kembang sepasang putra putrine Bapa Sudakoh lan Ibu Kusni. Wektu dina iki kelakon tak tadah kala mangsa minangka dadi mangsanku kaki. Hei! Bathara Kala. Mangertenono. Ing papan kene kowe langap watonku mecap. Kepengin banget nggege mangsa nadah kala mangsa marang putraku sakloron. Mangertenono. Yen biyen kae kowe minangka senopati agung ing Praja Majapahit sing dadi tadah kala mangsamu, sing dadi jadang panganmu, biyen kae kidang menjangan kebo sapi, kewan alas sak panunggalane. Nanging bareng ing papan kene kowe wis nganggo tetenger Sri Bathara Kala ya gembong kami Jaya ya gelap sayuta. Kowe sing dadi tadah kala mangsamu titise anak Adam lan Ibu Hawa. Aku ora ngluputake nanging ana ing papan kene kowe ndak wenehi ngerti. Sok sapa wae bocah kang duwe reket utawa kang nandhang sengkala kena kok tadah kala mangsa nanging yen ta wong tuane gendong lali orang ngruwat marang sengkalane bocah kang duwe reget kuwi mau ing papan kono kena kok tadah kala mangsa. Bathara Kala ya gelap sayuta. Ing papan kene panjenengan Bapa Sudakoh Ibu Kusni eling marang Gusti kang akarya jagat nganti dheweknen ngruwat sengkalane anake sak kloron. Ing papan kene kowe ora kena nggigi mangsa, ora kena kowe nadah kala mangsa marang Ponang Jabang bayi kuwi mau. Kaki legi Ana paran dadi yektine kembang sepasang kuwi mau dadi reksanmu. Kaya ngono ya. Yen ngono aku lho kaki legi. Ing papan kene mula kang saka kuwi bakal tak jaluk bali utahke anakku sak keloron ana pengarepane kaki legi. Yo kaki legi kaya ngono.
yektine yen dadi resanmu aku kuwi luput nanging aku go bisa mbalekake putramu kembang sepasang Anis Fitri Aningsih lan Fatma Aida Pikriyah balya ning tanganmu kanthi slamet ning aku njaluk panebus utawa lirune. Kowe njaluk ijol utawa njaluk tebusan kanggo ngijoli jiwa lan ragane anakku sak kloron. Iya. Bathara Kala ya gelap sayuta. Yen to kowe duwe penjaluk lan duwe bebono. Yen to penjalukmu mung Mas Picis Raja Brana. Sandangan kang sarwa gumebyar waton kowe ora njaluk muduning lintang kelawan rembulan. Ing papan kene bakal ndak wujuti keng dadi penjalukmu. Dudu kuwi sing tak karep. Banjur apa keng tok karepake? Sing tak karepke minangka lirune kembang sepasang ora ana liya mung raga kanthi lan sukma. Raga sukma wujud sikil loro. Uga mori sak dedeg pengawe uga pitrah sak cukupe. Waton kaki legek bisa ngudanani bisa minangkani apa sing dadi panjalukku aku ora kabutan balekake kembang sepasang balya ning tanganmu kanthi slamet. Gembong kami Jaya. Iya. Ing papan kene apa kena tak ugemi sing dadi prajanjenmu iki mau. Yen siji, yen aku bisa menehi jol wujuding raga keng kanthi lan sukma. Sepisan, sing angka loro yen ora sisip anggonku midhangetke kowe njaluk ijol wujuding mori putih sak dedeg pengawe dhuwure. Iya. Sing katelu kowe njaluk ijol wujuding beras pitrah komplit sak ubo rampene. Ora kleru. Yen telu-teluning atunggal mau aku bisa menehi apa kowe bener bisa ngutahake anakku sak keloron kanthi wutuh tanpa cacat ana pengarepane kaki legeye. Yen aku ora bisa ngujuti apa sing dadi kandhaku kelawan kowe aku dudu Bathara Kala Gembong Kamijaya. Ing papaya ngono tak tamparane. Primpun raose sumuk. Nggih, sumuk-sumuk sithik niki meh rampung. Boten sah wedi sik, ngaten nggih. Lah. Nene legeye, nini. Ndak aturi juga ranggone Siadi Semedya nang jroning sanggar pamujan iki. Putramu si kembang sepasang wis kelakon bisa bali ana rompoke awake dhewe. Kene-kene nini. Nyengiti ra umum, nyepoti kok ya sithik. Lah iya. Kaki legi. Nene legeye. Nganti ing papan kene pun Kakang Wanowani njugara kanggone Siadi Semedya nang sanggar pamelengan jalaran putrimu sak keloron si kembang sepasang ya si Prawan Jelagur wis kelakon bisa tak balekake nang rompoke awake dhewe. Coba dina iki diteliti kanthi permati bener iki Prawan Jelagur apa dudu? Leres. Menika putri kula lan panjenengan Prawan Jelagur. Ananging kaki legi. Nanging kepriye? Lah kok sikile ilang kaki legi? Sik to, kok sikile ilang. Lah niki sing cilik lho, ora nte sikil lho. Oh iya, jenengan ki ya ngono. Coba tak tiliki. Heeh, ditiliki. Isik. Malah jebule ketutupan. Sampeyan aku ya kaget, kok sikile ilang. Lah wong bocah ilang tak. Mengke nek wong tuane tekan kene anake sikile ilang malah jenengan karo aku nampa duka. Leres ananging kula badhe tanggap dalan panjenengan kaki legi. Bocah sak kloron menika janjane panjenengan temuaken wonten pundi? Iki mau tak rewangi munggah gunung medun curang. Dheweknen didusta wujuding Saradala kang bakal nggigi mangsa marang putramu sak kloron. Tujukno pun Kakang bisa nyelametake marang bocah sak kloron iki mau. Kanthi wonten ngajeng griya menika kaki legi ya. Yen to ana perjak kenggantri sajak arep ana tamu Kang Prapto. Coba ya. Padha disrantis sak wetone papan kene. Mbok menawa bakal nemahi mriki. Mundur, Mbak. Nggih. Salam. Ayo salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Sederek ing mriki mboten kok teges kula menika tambuh mboten. Jer rikala semanten menawi kula nyawang ingkang sowan wonten ing daleme kula menika panjenenganipun Bapak Sudarko Ibu Kusni. Ngaten nggih Pak. Leres kaki legi. Lajeng wonten parigatos menapa Bapak Ibu jengandika sak kulawarga sowan teng rompoke kula ing dalu punika. Katuran matur. Ngeten kaki legi dalah nini legi ya. Oh nggih. Nek mriki keluarga Bapak Sodako dalah Ibu Kusni badhe ngajak wangsul putri-putrinipun. Badhe nyuwun wangsul putrane kekalih menika. Oh ngaten. Kapurih sampun digolo mentah mon kali gaya dalah nggih legaya. Makaten. Tenanan. Kowe iki jenengan anggere ana piyayi kakung sing ngono kuwi jan. Aku ya nggumun kok ya. Nggih. Bapak saha Ibu, saderengipun putri jengandika, kula paringaken dumateng jenengan, kula badhe titip nini tak atuling lukari janur kuning sing diagem putrine jenengan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Awas. Bapak Sodakoh Ibu Kusni, ing mriki kula badhe titip Bu menika janur kuning ingkang dipun agem putrine jenengan. Niki sing enten bundelane setunggal, nggih taline setunggal niki sing diagem putrane jenengan sing barep. Ngoten nggih, tak paringke jenengan. Niki sing diagem putrine jenengan ingkang nomor kalih sing ragil, sing bundelane kalih. Ngoten nggih Bu. Jenengan titosi. Lah, janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putri Sari, putrane jenengan Sari. Didekake ngisor bantal nggih monggo, ngisor kasur nggih monggo. Ngoten nggih Bu. Sak suwene sepasar dina, 5 dina lawase. Mangke nek pun sepasar dina jenengan bucal monggo ning kula weling. Mangke nek gua janur kuning ampun teng ngarep omah utawi teng dalan. Ngoten nggih. Mangke nek dilangkai tiang sing langkai janur kuning niki mengke mesake Bu. Jalaran napa? Wonten reget ingkang dumunung saking jiwa lan ragane putrine jenengan kekalih pramila. Mengke nek empun sepasar dina jenengan ajeng bucal janur kuning menika dipun bucal teng lepen, teng kali Bu. Ngoten nggih, teng kali. Diniati ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane anakku kembang sepasang. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih Bu. Emot Bu. Tak baleni sepindah melih nggih. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane anakku kembang sepasang. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Sampun emot Bu. Mengke nek lali takok Pak Adinoto ketuane, ngoten nggih. Nah, ngoten. Gandeng niki putrine jenengan badhe dipun suwun wangsul ning sing pungkasan, Bu. Nek mbiyen nika dadi anake jenengan. Ning sekawit terus jenengan paringke kula. Nggih. Ngoten nggih. Bapak Ibu jenengan maringke putrane dumateng kula. Putrine jenengan sing pembayun sing barep. Bapak Ibu niku bareng dadi anake kaki legeyeh lan ini legeyeh tak tambahi jeneng. Teng mriki tak tambahi tetenger Anis Fitrianingsih Perawan Jelagur. Sing ragil Fatma Aida Fikriyah Perawan Jelagur. Ora ketang sepisan Pak Bu. Jenengan celukke, jenengan timbali dijak bali. Ngeten. Garek anakku Anis Fitrianingsih Perawan Jelagur, ayo tak jak bali. Ngoten nggih Bu. Bapak riyin alon-alon Pak. Makanya timbali Bapak dalem Pak, ngoten nggih. Nggih, anakku Anis Fitrianingsih Perawan Jelagur. Dalem Pak. Ayo tak jak bali. Nggih Pak. Gentos sing ragil Pak. Nggih, anakku Fatma Aida Fikriyah Perawan Jelagur. Dalem Pak. Ayo tak jak bali. Nggih Pak. Bocah kene
lemes ki aluse ra umum ibune. Ayo Bu. Nggih. Nggih anakku monggo. Nggih anak. Sing barep riyen. Nggih anakku Anis Fitranises perawan Jelagur. Dalam Bu. Ayo tak jak balik nggih Bu. Sing ragil Bu. Nggih anakku Fatma Aida Fikria perawan Jelagur. Nggih Bu. Ayo tak jak balik nggih. Nggih Bu. Sampun paripurna, sampun lukar reget ingkang dumunung saking Jawa Ragare. Ayo sungkem salaman karo bapak, nggih salaman karo ibu. Mengke jenengan manggone teng tengah, nggih. Manggone teng tengah melih, nggih. Nggih, bapak rada minggir putrane tengah. Tok ngangsek mriki, Bu. Nggih. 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 Anak-anak tak aturi nadah ngisore tangane kula, tangane kula. Ampun. Lah, ngoten. Nggih. Ayo. Melih, Mbak. Nini legaya ndek aweh nyengite ra umum. Nggih. Aweh sithik ra nggih sampun cekap. Kanthi ucapan sholawat ingkang badhe kita waos. Mugi-mugi hajajanipun Bapak Sedekah Ibu Kusni anggenipun ngawontenaken ritual ruwatan tansah dipun paringi dening Gusti Ingkang Maha Agung kewilujengan. Dipun paringi keselamatan, dipun paringi bagas waras panjang umur. Dipun paringi rezeki ingkang kathah halal melimpah tur barokah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi. Tarik Pak. Sampun monggo mundur nderekaken selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barongan sepote kaya ketoprak, jan ramene ra umum. Gembong kami joyo. Yo. Ana ing papan kene. Wis dadi watak wantune wong-wong ing tanah Pulo Jawa. Kalebu kaki legeye. Yen to rikala semana punagimu ya bebanamu wujude ngraga sukma sing cacahe loro sikile. Kengena darani pitik putih mulus sing tanpa cacat sepisan. Sing angka loro raga kang kantilan sukma, sing angka loro yaiku mori putih rong dedeg pengawe. Sing pamungkas beras pitrah saubur ampene. Sri Bathara Kala gelap sayuta. Ing papan kene sawangan tampanono sing dadi bebanamu. Kene tak gaglake kaki lege.